Sahur guys, wayahe sahur. Selamat pagi ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 3:12 menit. Ya. Wis bar mamo. Oh, Pak Suwe wis tangi disiki. Pak Suwe wis tangi disiki guys, wis bar mamo. Iki energenem. Dinda nggawe susu, dese ya susu. Bakso energen. Gak ngombe anu nduk, promak sik nduk. Narene nah. Langsung ngombe promak ya? Saurunge mangan ngombe promak sik. Mene Dinda ya mekan ae gitu. Mimi promak. Galone orang ganti ya. Entuk kowe mbah kaya wong sambatan kok. Entuk imbah dhewe ngerti ya, guys. Ora jenenge mangan iki ora ndek awang-awangen pokoke wis. Nah, sak piring manjung. Kata saya dintakno ya. Gak kowe cek. Iki ora kandung apa? Manci tok wis wedi aku. Dinda nek matene nggugahi, nek matene kok. Ayo, Bu. Lha iki Bu wis gek susu gek energen. Emang paling ndek bengi daruse ngantek wengi kowe. Nek masalah. Masuk gak terus kowe? Duh. Di batore ora ana darus sik boleh sik. Karena malah golek mie. Saking kesel ya. Ndek aku ya esuk-esuk jam piro wis mulai turu jam 09.00. Ndek umbah-umbah hisah-hisah. Basa giliran masak genten ndek sing turu aku sing masak dhewe. Tak biarno gantian ya, Dik. Iya. Aku ndek bengi. Gak esuk. Lah memenge ndek iki walah lebar subuh ngantek tangine jam 09.30. Tak berno. Basa ndek tangi kira-kira langsung isah-isah aku kedan mapan turu. Aku ora turu gak usah. Ndi Viana mangka ngono, kok manjangan Din Viana. Iki lho nah, ijek jangane ijek nah. Sang ndelok jan Sing krupuk sing dek sore lho to. entek. Wedi. Gorengan wedi sing gak sing upel sing siji. Enggak kak. Banyak nggak beda. Jam piro? Bar subuh. Jalan-jalan. Ikut ya, Dek. Cek sedino, Din. Waktu turu iki cek sedino. Turu Senin mlebu ya, Dek. Mlebu kok 2 minggu ya. Bar 2 minggu terus seminggu kok libur neh. Sampai bodoh. Sekolah terus 2 minggu tok kowe. Kalau sayuran Mbak sih. Banyu ngono to. Banyu khusus kowe dhewe. Tak ngene ngombe promak saiki lho. Kabehno lah nah. Ngene lho aja ngem selehno terus suntak. Gak seneng ampas ya? Tunggale dindul blok kok. Kalau tangi. Kok malah pendolong. Ya tak menang kita ya. Kowe banter meneh. Ini jarene kalau dia tulungi Dek. Wis bar sahur. Yo drama kae lho wis, toe. Parani nang. Ya, belum turunnya ha. Lho mau nyekel pindang mau urunan plastik banget. Langsung cokot ae, Dik. Walah, ya. Mbok mi isih ben turune. Kae para kakake ndre malah diuntal kae engko. Walah, melok sahur, Dok.
Kayak Pak D, di kayak gendong Pak D sayang. Ini bubuk nih bayang. Nyuwun Mimi. Ya nah Mimi sih. Sahur. Cah kriwil sahur. Nggih. Pindang belum. Kok nek maten kok yo krungu leh. Kalau pindang, Nduk. Dudoe sok kabeh lah. Nek kok mek kerupuk kono. Wis susu putih ngono. Kayak nek pengen coklat njaluk Mbak Dinda. Milo. Ini Dek. Niki apa iki? Alah, nah wis gak no. Wis gak pengen belas aku buka opo. Pisang kok dikek opo ngene iki. Sing ngisor iki gak enak ya, Nah. Gak enak kok ngene. Opo lah ngene iki? Wis stop lho. Lho, ora sing ngene dhuwur. Apa nek derene kuwi sing ungu kuwi apa nek derene? Selai. Coklat rasa coklat. Kalau pindang. Waduh. Males ya. Ya ben ngedot sik, Yuk ambah. Wis 2 tahun iki gak oleh mimik jane. Ayo ambah kene rene kursi. Wis 2 tahun iki gak oleh mimik ya. Kene. Waduh, iya lah. Halo, Dek. Di atas ya, Dek. Melok sahur ya, Nduk. Oh, lah ora sahur mau piye ngono nek esuk sahur. Iya. Mak, ngono. Apa? Sahur. Kok ngemut lulang. Alah. Jalan pagi, guys, karo Dik Isna iki lho papakan kene. Walah wis permandi yo, Is. Aduh, seger karo tante Sugiarti, karo tante Purwanti. Parake ngulon sik iki. Teko ndi Is nek ngulon? Teni ya to. Jogging pagi ya, guys. Penendi. Anu kuwi lho main deri tak tekoki kok. Sing prapatan ngono iki, guys. Ayo. Yo buri ae. Alah nggih, aja mbak budhe. Tuwek lomba. Mbak melok jere. Nggih. Isna, anake sapa iki cilik? Anake Mbak Ratmini. Alah. Lah kok Mbak melok jere. Budhe nek nyeluk Dek nggih. Celuk Mbak. Awas Nduk, minggir Nduk, minggir nek motor nggih. Awas minggir. Ayo ngerti dalane nek mlaku. Wah, alah diceluk meneng ae. Diceluk ora nguwasno. Ora arah paling gas nek DC. Sen sik peteng. Ya apa iso balik nek nyu keken. Awas lho, Dek. Tiba nggih sing dingeti dalane. Akhirnya, guys. Wis ketok wonge. Tante Sugiarti. Sing ki Tante Purwanti. Tante. Kameraku bener kok. Ya. Iki kena embun iki. Sik tak usapane ya, guys, kamerane ya. Kamerane kena embun. Lho, tenan nek diusapi ya jernih. Kena embun.
Ini kono ketok padu ya. Iki ning omahe Tante Timbil. Arep ning omahe Tante Timbil, mau wis bar kok jalan raya wono terus balik rene guys. Wis entuk pirang kilo ki alhamdulillah ya. Gantine ning Baon. Mumpung isih isuk. Lah larani, Bang. Kalau setengah anek buah anek borong. Ora ning kono. Lah yo, wong poso awake yo jek benguk koyo ngene yo, guys. Ora apa-apa, ya alhamdulillah diparingi sehat. Lah, awake lemu lah ya sehat. Sandalmu dijik kok, Mang. Nek gak ada kepikiran, gak ada mereka motor mobil maksudnya makan dengan ambiang. Untuk mercon sapa? Lah ya anggere memang ning andeng Mas Samsi ngene. Kowe padha nyumet mercon le. Piye mau nek nyauri? Gak ada nyauri. Titane nek wis sumet ning ngono, manuk protol ki aku. Wedi meneng ae. Bos aku liwat kok nek wis aku teko gapura ae mbok sumet-sumetno aku ngono. Entek-entekno ya ora apa-apa mercon nek aku wis lewat. Tak suwene ini cah cilik-cilik, senengane ngageti ngono ki lho. Iki kaya pisang debuh ning ndi ngono jalan-jalan nek kaya lha piye lah. Lah yo mumpung wong aku lemak iki ya sing cepat. Lah aku mangkok mburi karo Ferry. Ya Sri, ayo Sri. Gantine Mbak ning ngono sapa? Bang Klean. Lho ya ini udah lah. Sing kono kuwi wong Bang Klean kuwi. Lah nek Icer dia apa nes ngabuk Bang Klean ya sing tak koceki jagung ngending bulaan. Bang Klean duniyane rono. Sopo mbane wong Bang Klean. Ayo Mbah. Jalan-jalan. Cara mana Bang Klean ki apa radi ning kene ngono? Ora, yo mek mbon, yo piye? Lho, Mas aku Bang Klean duniyane rono. Maksudnya yo mek mbon rene. Bang Klean yo nduplang kono lah. Lah ira ya kono ya. Ora ada meneh. Lah yo pengen ndek mbon ning kene Kang piye? Dulurku Bang Klean ki wah, duniyane ki. Lah yo. Lah kuwi gubuke yo apik ning kono yo yo kadang yo ning kono mong iki. Keringet guys. Wis sak jagung. Wong jayem jare alon-alon ya mak kok ngantek mengkis-mengkis utengku suduken jare. Lah mlaku yo ngene. Walah lek pri ngomong ya ini kok wis digendong. Nengi anake. Pak kita sing apa sing pengen jalan-jalan. Anake sik ngono kok. Anake sik ngantuk. Omong dhewe apa tak omongno? Enggak tak ndeke dhewe. Hus. Poso kok ngibah ayo guys. Iki puter ngidul sik ti. Kalau iya ngidul sik. Lah yo, padahal ki aku pe budal melo wis tak lolone pipis dhisik lho yo. Indul le setan. Lah kok yo teko kene kok yo wis kudu pipis neh. Awet tangi turu. Jane iki yo wis dol apa jane piye ngono lho. Kok heran aku. Iki jalan perpintasan ki sing teko omahe tante. Sing rene engko muter. Iki teko omahe tante. Yo mek teko omahe tante tapi kan sing puterane. Yo ora lah, pertigaan ki ndi rono rene rono. Telon gak pertigaan nek Perempat ngentan judul perapatan. Jalan menuju Sendang. Jalan menuju sing pas nek sedekah bumi guys. Mbok kene iki tempate. Sendang Cahyo Muncar. Lho, mosok ki Cahyo Muncar tenan. Sendang opo ngono lho. Aku yo gak ero. Oh, sendange dhewe do ora roh jenenge sendang opo. Lho aku yo tau nyuting ngono yo lali. Sendang anu ah.
Alah lah cakain deglek gak ngono. Cahyo. Astagfirullah. Masuk cahyo muncar gak ngono iki piye? Cahyo apa? Yo Sio. Tapi nek mana? Sio ki sapa? Tulus kayak Kayak anake anu kok. Ini le para Anake Deni ya. Lho sakmene gedene le. Nggih, nderek De. Mbah ya. Nyelok aku gak yo mbah, ndak De. Lho lah. Heh? Ya Pak nyelok aku jek iya ya. Jek Mbak ya bener De. Ayo Tin. Iya, Mbak. Alah, enggak tekno. Lho, emang ngira sorene neng. Ben arah desa Dongambi sing sebelah selatan iki, sebelah barat iki, guys. Ngulon ngidul ngulon. Iki dalan nek arep desih ning Mbon. Ndi? Lah, apa mbok sumet le? Wis sumet kok. Lah wis mledos apa urung? Kok tak lewati nang mledos. Tenan apa ora? Heh? Kowe buseng tenan apa ora ketang mledos? Lah entoke buak ning ndi ki, Mang? Lah kok didaki nang bledok. Nek buak ning ndi le. Laran blonjo sik ora to? Lah aku urung masak apa urung ide. Heh? Aku nek poso iki nek asam-isan lele apa kok selera. Ora poso ya ora tau mangan lele. Lah bojone kek njos endi ngono? Yem. Teko. Ini. Ning gone lek seh apa ora? Lho lah iki gantine ning Baon ya iki, Mbah. Sampai kok Kaliju rene muter. Yes, ning pasar langsung randu iki, Mbah, sampean pe. Tumpaki dolane alus kok, Mbah. Lah dituntun tekane kono ya apa ki kok. Lah iya. Lah, lho kuwi panggilan ket bayi mula ngono iki, Mbah. Celuk por ngono ya gak nglengak enek yem ngono ya langsung nglengaki. Bakul sayuran. Nek keluar. Apa iki gambas? Lonceng. Sembarang apa ya, Mbah? Nek mak iki keluar ngantek ketuak-tuak ngono, Mbah. Yo kok ngantek ketuaan. Labu. Gombal iki tak balik barang Rasa. Biasane wong tuwek ndek kok dhuwit iki malah dobel pira ngono kae lho, Mbah. Sap pira cek kerasa iki cek tas. Iki gombal ki. Ora nggo kayu jagrak ngono, Mbah. Jagrak ndek kae tak. Ali. Sing ngene ngantek mah tukul. Alah mah bisa gue. Sing ngene ngantek mah tukul. Sangu 10.000. Iya. Mbak Supi ngantek ketemu. Kene gak tuku apa-apa.
Wong tenlek sing ngalor. Wah, Dinda tak tekoki masak apa, masak apa. Alah teko Kaliju balik rene-rene. Walah iya lah. Lagi dagangan Iki wek iki pecerane mbok ilekno ndi, Mbel? Ini sawah kono. Iki jane ngeweki gorong-gorong. Oh, gak maksudnya sing iki lho. Merah yo enek rek iso. Mawar sing nandur sing asli njaluk weke kenjos iku lho, Mbel. Iso nandur ya kuwi. Oh iya, angel yo meri. Nandurane. Nek tawa penguripne. Gadenge piye wis woh apa, Rong? Urung buah kuwi ya. Lho, Dik, Penasaran suwe kok apa meneh. nek kembang kok. Ayo. Nggetku nek pas ngono kuwi rasa tuku ngetan ngono. Lho, padahal yo lemune kok ngene nek gak uwoh lho. Aku nyampe penasaran jenenge mulai kembang iki piye ngono. Wekku ki lho cilik ngene ndek ben wis uwoh iki. Marai iki dilah-leh omahe yo diumbulno. Diumbulno kae dadi koyo mati suwe-suwe. Dan iki kurang sak setengah jam pas kok. Iki lho tak njokke. Kowe rene. Alah. Karena sawam. Lek iki engko sak mule tetep wis nganu Yem. Nek ndang langsung balik. Aku mulai dipapak iki. Alah, ayo mlaku wae. Kok percuma mulai dipapak. Iki ora setengah jam. Tak gowo, Dik. Lah kok nek anak bakul sayuran dadak tenan. Kangkung apik-apik. Enak bakul sayuran tenan ya, guys. Jadi ya jalan-jalan yo ngiras tuku sayuran. Malu aku balik neh. Kangkung, kuwi kangkung ya, apik-apik ya. Tukane kok ora oleh. Kene satu cengkeh. Rupuk bakaran wedi ndi? Kok anu kok yo mak singkat kok so. Aku kan mbak dah. Aku pengen milih sing iki dah. Ayo menjo. Jangan piye. Lha iki ngono. Iki resik ngono lho kok. Kok kabeh kok kabeh nang. Go apa nek ora 4.000. Sak meniki 2.000. Yang memang terus oleh wong kok kan 5. Lah kampungnya tek ngene sampe api-api. Iya. Terus masak apa ya aku? Ini tak berapa? Ini terkenal nih kok. Oh ya bayam sandukan yang berputar-putar iki aku ini Iki lombok matamu sadar ngene iki lho. Iki sakan nih. Kira sakan enggak? 4.000. Jadi 3.000 ya. Aku nek lombok ngono iki 100.000. Ya kan aku apa. Enggak tahu barang apa. Karena saya lunas. Kowe apa anu kok masak apa kok? Aku ada nyiapin aku beli ayam kok sayap. Dua ini. Terus masak bening pindah mau. Pindah tak masak nang anu ngono. Tak kelan asem. Ngono iki kena to. Nek sekarang tunggu anu tak masak ning ndok tak ngono iki. Kita kacang jero. Saya matur kok tak kono nek nang ngulon. Nek ngulon ki tetep dhek nek saya terus ngulon. Terus terongnya sik di siji. Terus nek dong terong kita nenek orang sik di. Ya. Jakor ya. Ini ya enak kok. Jadi kalan sih bilang ngomong tak boleh. Ah, isor. Gua kalau anu iya tak boleh bala dondok. Udah sama langsung di mau mesti. Bang lampi megabas sapi amu hali. Dondok lah aku.
Ora sing blokar, Mbak. Aku udah dihitung, rugi. Ini 8 ambek setengah. 10 kayak apa nih? Iko dah. Ning ngisor ngono. Wong ngisor ketang ngisore lombok mang kok. Oh alah. Ya aku le. Mau bongkari. Alhamdulillah untuk kumasak iki mau wis siap kabeh guys. Hari ini desih masak sayur asem. Godhong telo, terong, kacang, koro karo telo rambat guys. Telo rambat ki yo anu apa ubi jalar. Jadi yo godhonge yo isine tak sayur. Mantap ya guys. Seger iki kok. Senengane Pak Su, sayur asem. Terus iki mau enek asem-asem daging sapi. Yo, pemberian Mas Lali mantan. Mau diparingi aseman daging sapi, guys. Terus iki tempe, terus sambel. Pokoknya mam iki gak ketinggalan, guys, jenenge sambel iki. Pak Su setiap mam sing ditekokno mesti sambel. Kiki akeh lombok abang, tomat, dadine koyoke pedes tapi gak pedes sama sekali. Tomat karo lombok keriting, lombok abang. Terus iki balado. Dinda kan gak patek seneng to sayur asem, tak masakno balado telur. Terus iki apa es buah. Tak campur-campur, guys. Mbah piye rasane nggih. Enek blewah, terus pepaya, terus ager-ager sing warna ijo ki ager-ager. Terus enek mutiara. Iki susune iki karo es batune agek do cair, mulai cair guys lho. Kok karek ngaduk. Mau es batune tak kayak sak perwongkol karo susu manggo ngisor. Oh dadine karek ngaduk. Pas buka iki engko wis wis cair. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo buka poso sing ketiga kalinya ya guys. Berbuka puasa yang ketiga kalinya. Menune yo simple ini iki yo guys. Simple, murah, sayuran iki yo sing tak sayur iki mang kacang iki enek 6 biji. Terus telone 1 biji, teronge ya 1 biji. Korone 12 biji. Dadi niki masak saithik tapi engko sahur tekan sahur wis habis ngono guys. Sesuk wis ganti menu neh. Jadi gak usah sayur lodeh ya ngono. Pokoke ya wis sayur ki cuma cukup nggo buka karo nggo sahur tok. Sesuke wis ndang ganti menu dadi gak sah manasi ngono wis. Esok ya langsung entek ki mandi gantian karo Dek Dinda. Dek Dinda wis mandi guys. Lewat purung ndok, sampai lewat purung. Wis ngono ya guys. Ki videone sampai di sini dulu. Sesuk dilanjut neh nggih buat semua family online dimanapun panjenengan berada. Semoga sehat-sehat selalu menjalankan ibadah puasa ya guys. Semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, dimurahno rezekine, dilancarno segala urusane. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.